Trời. Allah. Kilo. Eka metu lho. Wah. Yo, lo, kilo karu le. Lo ye. Lo, layo le. Aku buta cilik kowe. Woi, anak sapa iki? Yo, ayo le. Lah. Yo, le. Yo. Pala ni le. Ayo Parman Krida le. Ayo. Yo, ya. Lo, yo. La ya. Lo. La. Ayo, kulong ya le. Yo, kulong ya. Yo, pintere anak sapa iki? Kalau. Yopla, ayo kak. Yo, eksi oi. Layo. Yo. Ayo, ya, modar ayo. Gibran aku roh Gibran. Ipul fit aku roh itu. Antara aku cahaya. Ayo rel. Lo. Parale. Yo. Ojo karo bailan. Parah lagi lo.
Aduh, diapot tadi. Oh, ada karo bae lanang. Yo, dah. Asu alali. Yo, itu. Resak Kamas. Wildan Kamas. Berat, tipis berat. Nah, yang ngono. Sopo ra kenal karo Wildan Kamas? Tetungguling kuwasa lo mangleng kan mapan jadi sekar kedaton. Pakai jawatan jipsetan periperayangan siji orang lolor lho. Wildan Kamas. Sing jaga kuburan kedong ringin ya iki lho. Ya iki anake juragan belungan ya iki. Kamas. Iya lek guru kowe tak kemari iki lho lek pengen roh lek. Halo, bocah iki siapa? Ayo. Ya, sabetan bareng-bareng. Ika, Daru, Arel, Toto Barsamu dipamer kene aja ngizin-izin ki. Prono kuncarane sekarang kedaton prasasat. Jagat horek jomplang keperbawan kowe kabeh kula pamerno ya le. Abaseka
Oh, yeah, yeah. Yo. Ayo, ayo le. Ae. Ayo. Ae. Ayo terus. Terus, terus, terus. Hey. Rel semangat Rel. Sindene jatuh cinta loh Rel. Ayo Rel. Ora apa-apa, Bas. Ora apa-apa. Yo. Langsung berdua mengadek, mengadek. Oke, berdiri ya. Oh alah. Kak, iki ta Kak? Kak. Iki. Oh iki. Oh alah, alah. Bae pacare anakku lanang tadi bae.
Yeay, as. Gak pengen goyang karo Eka. Eka iki dadi bae. Lho Eka main dengkul iki. Riki sadu udian kereke kari suwi antar kluduke. Babi. Yeay. Apuri kon nangis opo tahan dirasakno iman du di eman kari seru riko tangisan. Aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal ngelian kari manis yang manis tamyai kulo wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis durian manis tambahi gula wis yo wis asik lah kerasa ayo Kak semangat Kak Kita dari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan jong jodoh sing bakal liyan babi ini bedare nih kari manis durian manis tambahi gula wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis durian manis tambahi gula ayo Ra kereke sadu udan kerekis saya suwi antar kuduke Mak Jos abu riko nangis opo tah kang dirasakno eman du eman kari seru riko tangisan lah kabeh manut ngarep dhewe kasih contoh sayangku cintaku jodoh sing bakal liyan kari manis durian manis tambahi gula ayo Kak wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis durian manis tambahi gula asik wis yo wis ati pikir apa kerasa
bapake sapa kaya ngene ya? Bapake lho ora iso bapake. Kari manis, kuryang manis, tamyai kula. Oh, ha. Wes yo wes. Asik. Ropo kerasa. Terima kasih. Ayo Kak. Kari seruri kota isan. Aju ojo dikelangan. Jong jojo sing diakawian. Lo, yo, ya, ya. Lo kelakon bodar apa lo? Ya. Lo, ya. Lo, sekehane panda kecal bodar wala. As. Yoi, katiti wayane mangsa kala perang tanding kang karo Sulmampah. Cinandra glangsar. Yo. Langsar gitu nih. Weh, ya iki kendang patat ruwet. Kendangnya karo wayange gak boleh berteman ya. Ayo, tuh lagi perang tanding lele butuh ngene iki lek waduh. Ora gelangsar iki ora marep ta. Lho, majole, eka musuh parale. Loi. Yo. Lo. Yo. Ya, rel. Parel, urung perang rel. Masalah. Rel urung wayahe rel. Tibane urung wayahe. Urung perang urung jotos. Ya. Eka semaka delok pacare lho, ha. Loh. Ye, Eka. Lo sekar kedaton ki lo. Ayo, lah. Harat. Deh, trene parel asu gitu. Orang rong tutuk belayu gitu. Daru. Ajuru. Loh. Kondang kalau kau panguasa Gunung Serawet ora kaya Daru. Musuh Eka jago dibanlik. Eka dadong awuk kilo. Aja menewung kowe Daru ngendelke Gunung Serawet. Sasak dadong awuk ora mamprung tak guroni batangmu. Wah, totoane pacar le. Aku kalau ke dapurmu pacarku pen. Kowe apa Ru? Totoamu apa kosok? Ayo. Yoi, inha. Yo. No. As. Ye. Kilo. Layo modiar. Bongkok. Yo, as. No, as. Nah. Wah,
Sajai Gambas maju Gambas. Putune Betari Durga ngerik. Gambas ki lho. Kondang kaloka ratune Demit ratune Jem Setan Pirplayangan. Mula dina iki sing jenenge Parel ratune Lemuru akal pateni. Ayo, Rel. Kowe nek perlu bapakmu ya kon jaga, kowe ibumu kon jaga, kowe mbahmu ya kon jaga. Wih, iki cilik wengkres anake sapa iki asu. Oh. Lho. Parel ora kegoh barang pakewuh, ora wedi karo kowe. Ayo, tamakno parel legane ati. Loh, lah. Mas. Lo layo lo. Aduh yo. Ndas mau peten apa ndasku kaya pecah nang opo iki? Lo. Yo. Ayo. Lo kandal lo. Oh, ayo bit lo. Lo. Asli setan ini. Asli tenan iki. Asli tenan iki. Ayo. Bocah-bocah aja nganti suwet-suwet iki. Asale setan asli. Sumur-sumur buritan padha ditutupi. Sumur-sumur padha ditutupi. Yeay. Loh. Ayo. Loh. Loh. Iya. Gas. Ayo. Yuk. Kene. Kene yuk. Kene. Yo. Janjine tenan edake aku tenan deh. Ayo. Lo parel iki lo. Lo. Ayo. Sak rasaku sak dawuhku para tebles kowe lho. Parah lagi. Ayo le. Ayo pasukannya bongkok siap. Ayo kilo. Iya. Ora dirasa, ora kerese, ora kerasa. Ayo. Ayo mondiar ini. Yo. Rawe atas. Aku koyong ini kilo. Sekar kedatan le.
bojone kudu gede akeh berliaine kudu cilik Yeay, para santri ayo padha bekti magae yo Wah, Pul. Bocah teko lho, Pul. Waduh, Gibran. Ayo, sekar kedatan gitu loh. Wes, fotone Gibran yayaan fotone Gibran. Ras. Ayo. Loh, mantene maju. Ayo, lah. Oke, terima kasih. Laske, lah. Ya, Yo. Singgane Mas, singgane jangan dilali singgane ya. Lop, ayo. Ayo. Oke, cukup. Lala iki tombo ngantuk iki. Hah? Ayo, Gibran urung. Asli urung roh. Yo, lah yo. Ayo, glok, yo. Rel, sabar matane ora. Sabar wae, maju rel. Ayo, kapas lagi. Oh.
Ayo, lahora terus, ayo. Sekar kedatan le, sekar kedatan le. Lo. Ayo, lo mutiara bangka ini. Lo. Gibran urung kaya. Ayo segurung nyawer. Lo, Gibran. Ya, kalau Bran, lekso lah. Yo. Petro, urung Petro. Ora ketok lho. Enak lho. Aku benro. Ora ketok aku yakin. Ya. Gini. Yo. Lah. Lo sekarang kedaton koyo ngene iki lho. Yo. Ya. Yo, kilo, ayo dan, kampas we. Lo, ya, ada peralatan. Lo, ayo ini kilo le. Lo, ora dirasa, ora kerese, ora kerasa. Yo, anak sana kacalana tutup karena dewa para teples we. Lo sekarang kedaton. Ayo, kilo gambas, gambas, parel, Ojo suwet-suwet. Wah, sapa to jarak suwet-suwet iki? Setan, hei. Wah, bene sapa iki? Masalah. Hei, ojo suwet-suwet, hei, setan iki. Ayo. Ayo, serep tengani. Jangan tidak suwet-suwet. Woi, ojo suwet. Yuk ojo suwet. Woi, setan iki. Woi, iki to yuk. Iki. Woi, asu. Ojo suwet. Ayo.
Loh. Loh. Ayo candai tekan dasar nih. Candai tekan dasar nih. Loh. Loh iki. Odar kowe. Yola. Ayo candai lagi. Wow. Lah. Duduk wong loro, duduk wong loro. Yo. Daseka, woi. Oh, ayo. Ayo Andira. Jari eti biru Terus? pengen ketemu maneh. Apali. Oh. Demon sigarane, ayo Andira. Timbon sigarane ayo mangkon. Ora pas lho. Ora pas karo cangkeme Petro. Oh. Ayo. Barongannya ada dua. Barongannya ada dua. Ayo ke Kak, ayo ke Kak. Kowe lengo wangi sik Kak, lengone wangi Kak, lengone wangi. Ayo truk, pegai truk. Pegai truk. Woi pegai. Asu. Ya ayo. Yo. Ya anakku ki mata opo nanti. Iya lho. Lah iya lho. Ayo, lah yo. Yo, lo, lah. Ayo. Hop. Yoi. Ayo, kilo. Lah, ayo. Dijaga, ayo. Ayo. Lah, ya. Sigile. Lah. Ayo dipeperi Kak. Rika, dipeperi. Rika, dipeperi Kak. Waduh. Semakin sore semakin